Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridha ilahi ta'ala. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratil qudub syamil ma'lum lawatil azam. Sultanil awliya Syekh Abdul Hasan Ali Asyadi. Wa ila hadratil mursyidina Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan Al-Qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. إلى هدر مشايخنا مشايخنا أستاذنا معلمنا ووالدينا خصوصا مشايخ دار الدعوة الحسنية وإلى هدرة صاحبية الكتاب تنبيه الغافلين شيخ أبو الليث ناصر بن محمد سلاحوان خصوصا يا مصباح مصطفى وصولهم وفرعهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa madana bi asrari wa ada alaina bi barakati fid darin amin. Wa dzukira anna fi bani Israila kana malikun fa wusifa lahu rajulun minal ubbad fada'ahu wa rawadahu ala suhbatihi wa luzumi babihi. Wa dzukira dan cerita atau ditutur apa anna fi bani Israila setune iku tetep ing dalem kaum Bani Israil kana ana sapa malikun raja atau ratu penguasa pemimpin au sifat mengoten sifati lahu maring malik sapa rajul lanang mila ubadi sangka ahli ibadah pada mengundang sapa malik mauhu ing rajul warawat lan ngomongi halus sapa malik ing rajul ala sobati ing atase kancane rajul kaya zumi babi lan netepi lawange rajul. Wala nuli matur lahu maring malik sapa nabi itu wong sing ahli ibadah. Ahli ibadah. Al maliku ayyuhal maliku raja husnan husnan bagus banget ma apa perkara tak perlu kang ucapan jenengan walakin lantapine laut hal tuh lamun mlebu sapa ingsun yauman ing suci dina ing dalem suci dina fi baitika ing dalem omah sira fa wajadta nuli nemu sapa sirane ingsun al-ab hal tulangan sapa ingsun majariyatika sumertane istri panjenengan madza ing apa kun ta ana sapa sira tafalu iku agawe sapa sira fa qalbanuli bendu sapa malik to rajul faqala Nuidaw sapa malik ya fajirun wong sing atut atajtari ana ta wani sapa sira alaya ngatas ingsun bimithli aja kelan ikilah lan mungkene utawa umpamane ikilah perkara faqala muni matur lahu maring malik sapa nabi tu wong sing ahli ibadah mau anli setune iku tetep keduwe ingsun Rabb
apa pangeran kariman kang agung. Laura lamun ngerti sapa Rabb minni sang susabangina ing 70 panidan bantusane fil yaumi ing dalem sedina maghluba ora pendu sapa Rabb mau alaya ngatas ingsun wala tarada lan ora nolak sapa Rabb ni ing ingsun an babi sangka lawange Rabb wala ahrama lan ora ngaling-alingi sapa Rabb ni ing ingsun rizqau ing rezekine Rabb wa kaifa ufariqu mangko kaya apa fa kaifa hal kaya apa ufariqu misai sapa ingsun babahu ing lawange Rabb wa alzim lan netepi sapa ingsun babaman ing lawane wang yaldobu kang bendu sapa man alaya ngatas ingsun qabla an usia ing dalem sak durunge yen toh nulayani sapa ingsun wu ing man kaifa mawahai kaya apa laura aita lamun weruh sapa sira ni ing ingsun fil maksiat ing dalem maksiat tuma kharajan nuli metu sapa apit ini ya no suci cerita ana suci kalangan Bani Israel ana ning kalangan Bani Israel ana ratu ana suci raja den aturi pirsa yen ana ing kerajaane ana wong lanang kang tansah njungkung ibadah marang Allah iki raja Bani Israel ing suatu kaum Bani Israel ana siji raja sing diceritani nek kaum iku enek sing sregep ibadahe mempeng. Raja iku krungu critane. Mulai raja iki nimbali apit iku lan kudeki supaya tansah dampingi sang ratu mau lan tengok-tengok ana ing lawang ratu. Apit nuli matur. Apa kang sampean dawuhake? Wis cukup kanggo aku. Nanging umpamane siji dina, aku mlebu omah sampean, wis sampean weruh aku dolanan karo jariah sampean. Apa kang sampean tindakake terhadap aku? Sang ratu nuli muring-muring lan ngucap, "Hei wong fajir. Mesti ratu iki mau raja ya. Apa sampean wani tumindak kang ngono iku terhadap aku?" Apit matur, "Aku duweni pangeran yang mulya. Kang umpamane pirsa aku nglakoni dosa, mbah pitung-pitung mulah ing mangsa sedina, ora muring-muring marang aku lan ora nundung aku saking lawange, lan ora nyumpet rezekine saking aku. Mule kepriye aku kok arep ninggalake lawang rahmate pangeranku? Kang mengkono sifatiku perlu tengok-tengok ing lawange ratu kang muring-muring terhadap aku sadurunge aku maksiat marang dheweke. Kepriye yen sampean weruh aku nglakoni maksiat terhadap sampean? Li abet mau metu saking daleme sang ratu. Dadi ngene. Ibaratnya ngene, wong Gusti Allah. Enek suci wong, suci hamba. Dene selama ning donya iku akeh oleh nglakoni maksiat. Akeh oleh nglakoni dosa. Iku Gusti Allah gak langsung menurunkan balasan pada saat itu. Ya ana wong selama urip iku nglakoni maksiat ae. Tapi kok sehat-sehat wae. Kok ora ana musibah rena-rena, oleh nglakoni maksiat iku lancar ya. Kok iso ngono piye? Jadi Gusti Allah iku gak langsung menurunkan balasan kanggo wong iku. Kok iso? Kenapa ngono? Ya mergo
Gusti Allah iki ngekei kesempatan kanggo seorang hamba, bahkan hamba sing penggawe maksiat pun dikai kesempatan karo Gusti Allah menawa wae sesuke iso taubat ning Gusti Allah. Jadi wong sakakeh-akeh nglakoni maksiat iku kapan dekne gelem taubat ning Gusti Allah, kapan gelem mendekatkan diri ning Gusti Allah, ya tetep diterima karo Gusti Allah. Gusti Allah iku gak pandang wong kuwi nglakoni akeh ora oleh maksiat. Wong kuwi sregep ibadah ora. Antara ibadahe karo maksiate luwih akeh endi, gak pandang ngono. Pokok selama seorang hamba mendekatkan diri ning Gusti Allah tulus, dalam artian ibadahe gak mergo norma yang memang lillahi ta'ala. Taubate gak mergo norma melainkan tulus pengen jalan ampun Allah taala. Ya insyaallah ditampa karo Gusti Allah. Ning kene diceritakno ana seorang masyarakat lah. Seorang masyarakat dekne ibadah iku mempeng, arti ahli ibadah. Terus diundang karo suci raja, diundang karo raja, dijak ngobrol macem-macem. Sampai-sampai ngomongin beliau sing ahli ibadah mau. Upama siji dina aku mlebu omah sampean, nuli sampean weruh aku dolanan karo Syariah sampean. Apa kang sampean tindakake terhadap aku? Iki padha karo ngono. Ora padha karo kuwi. Nek saumpama enek wong dolanan karo bojone wong liya. Ora bojone dhewe, tapi dolanane karo bojone wong liya. Kuwi kira-kira sing duwe bojo iku muring-muring ora? Jelas muring-muring. Tapi gak nek masalah taubat iku gak ngono. Misal ana wong nglakoni salah, wis nglakoni salah. Iku Gusti Allah gak langsung muring-muring ning wong iku. Gak langsung ngekeki balesan sing setimpal kanggo wong iku. Mangkan dinteni sik. Menawa wae sabare nglakoni salah taubat. Menawa wae sabare nglakoni salah getun terus jalan ngepura Gusti Allah. Iki ini masalah taubat. Nek masalah kesalahan karo wong kaya mau gak ono. Awak dhewe nglakoni salah ning wong liya. Mungkin wae wong iku muring-muring ning awak dhewe. Iku rek masalah padha-padha hambane. Tapi nek karo Gusti Allah awak dhewe maksiat misal, iku gak langsung dikai balasan sing setimpal, melainkan dikai kesempatan menawa wae dene gelem taubat, menawa wae njaluk ampunan. Kenapa ngono? Mergo ya Gusti Allah ya Tawwabur Rahim, Maha nerima taubat, Maha welas asih. Qala al-faqih radhiyallahu ta'ala an adzanbu ala wajhaini dzanbi fima bainaka wa bainallahi ta'ala wa dzanbin fima bainaka wa bainal ibad. Amma dzanbu alladhi bainaka wa bainallahi ta'ala at-taubatu wal istighfar bil lisan wan nadm bil qalbi wal idmaru alla ta'uda. Fa in qala dzalik la yabrahu mimma kana hatta yaghfirallahu lahu illa ayyatruka syai'an minal fara'id fala tanfa'u taubah ma lam yaqdi ma fatahu thumma yandam wa yastaghfir wa amadan alladhi bainaka wa bainal ibad wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.